Ida Safilda dan juga Tia Pamelo Samudra Budaya. Spesial buat panitia-panitianya. TJ Audio Pro Daxon Lighting, terima kasih. Matur Sakalangkung. Cerita sing paling nglarani Wes rasa nangis nalika bapak lunga ninggalne keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya rana ngendi kasih sayange sing kaya jaliyane bapak ibu bingung dhewe goyang lagi yen pancen kudu pisan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalam dhewe. Ayo di ora ono sing jalo dilahirke warga Tusanan boleh merapat goyang bareng-bareng. Iki lo barange. Iki lho Mas. Kiplah lele. Ombak oleh. Ora MP, ora hore. TJ yo bene ontran dadi. Audio Lighting, terima kasih. Matur, thank you.
pancen kudu pisahan aja nganti ana dadi korban berjuang galah dewean doya lagi Ida Sabilda ayo ora ono sing jalo dilairne biasa. Oke, terima kasih bos-bosku. Ya, ini raja-raja sawernya sebenarnya sudah pada ready. Ya, tidak apa-apa. Audio, lighting, terima kasih. Ida Sabilda, Dia Pamelo, para diva-divanya Pono, Roko, Indonesia. Wanutya ayu utama ngambar aremne kusuma mulat leng-leng bangka agawe sengseme nolong semulir pahit matu lindri-lindri nyawang mitramu dasar lencer kuning kanggugah rasa tresnaku ngambar kancamu iki. Ayo. Kok lenteng ijone. Iya. Tosanan luar biasa. Kauman bergoyang.
sebelah kanan juga. Terima kasih. Selain hatiku, anda yang kau tahu. Langkang sumunan yang sini rasno kangku dan ono liya mung sira wong bakos otan ono liya mung sira wong Matur, thank you. Kesel ta, Mas. Pun